Ngaturaken wilujeng siang, ugi ngaturaken kula nuwun menika saking kadang-kadang campur sari Semar Mulya ingkang boten asing malih wonten ing saperanganipun kita Jabodetabek bahkan sampai di luar kota. Wah, sampai luar Pulau Jawa. Laras, laras. Ingkang dipun pangarsani panjenipun Bapa Wasimin koordinator Masis, Masis. Saking kita Wonogiri. Sowan nuhoni dawuh saking panjenipun Bapa Sunar sekalian ibu dalam rangka resepsi pernikahan putra putri tercinta Roro Ayu, pengantenipun pengantenipun rumiyin Roro Ayu Ria Nur Andriani. Nggih, dawuh kalian Mas Rizky Kusuma Wardana Atmojo saking panjenipun Bapa Muhtarom Ibu Romini Micil saking Jawi Tengah. Jawa Tengah. Matur nuwun. Semarang. Semoga menjadi pasangan yang bahagia, amin. Yang rukun, amin. Kalebet keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sungkem kula kunjuk sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, agami. Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Geger. Nggih, mbok bilih mboten saged dipun sebataken setunggal mbok setunggal sungkem kula kunjuk sesarengan Semar Mulya ugi dipun live streaming Mas Lendir saking kadang-kadang cerah putu Cijantung luar biasa pimpinan saking panjipun Mas Tri Cijantung ya sound systemipun saking Raja Wali nganti cacah gangsal Vidyawati Vidyawati sing piantune azu azu pokoknya orang ngilang ke bahasa ku bahasan azu azu ayu ayu ingkang sebelah pinggir piyambak menika paring asmo panjenenipun sing juragane jamu gendong pun boten nenten lawane nek gawe jamu menika panjenenipun diajeng Yati Hapsari Semar Mulya semoga yas wilujeng siang Mbak Yati Hapsari. Nggih, wilujeng siang Kang Sukadi. Nuhun dawuh saking panjenipun Bapa Sunar. Nggih. Jan ngentas pitulus menika mala kramakaken ingkang putra-putrinipun. Nggih. Sukses gek engko sedilit engkas ngemban anu apa kuwi jenenge kagungan titel ya an. MC podo aku momong cucu didungakno ya langsung setunggal malih ingkang mijil saking laladan kita Sragen Sragen ya dek Sragen Tina nih mantan mantan bojo panjenipun diajeng Tuti Jazuli Semar Mulya metu siti oh eng wilujeng siang dek Tuti wilujeng siang ugi Kang Mas nggih. Wong tuwa ki tapak asma Kinarya Japa. Tuti kuwi dhisik asline sejarahe dawa, Mas. Kaya pripun niku? Meh laire, nggih. Pas laire menika mamake lagi sakit perut. Nggih. Eneng omah ora lair-lair digawa ning rumah sakit. Nggih, lajeng tekan rumah sakit agek metu setitik. Oh, jebrut lahir Tuti. Ah, diawastani Tuti. Tuti. Oh, metune setitik niku. Iya, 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 iya. Ngirit, ngirit. Nggih. Kasambung malih wonten ingkang mijil saking laladan kita. Purwadadi. Oh.
Boyolali. Boyolali apa Purwodadi? Boyolali. Eh, Sragen. Kowe yo ngapusi aku kok. Jengkar sang Rizka, oh Rizka. Semar Mulya. Indonesia. Sugeng siang di Rizka. Wilujeng siang Kang Mas. Piantun nggih tenan dake nongol ngono wis. MC sing kendel ming kula. Kalih jenengan kendel kula lho. Aku awan iki ya arep pede Dik, yakin. Sing gak trimo Pak Geger. Lah pripun? Kemayune jarene. Wah. Ampun ngoten niki lengganan lho. Pegadan dan pegadan. Member. Eh, wilujeng siang dari sekarang gih. Wilujeng siang Mas Kasi. Kasambung maling. Wah Jan, piantunipun menika tasih muda tumaruna. Tumaruna. Jernyatanipun nyepeng wontening guru. Nggih. Guru menika ateges iso digugu lan ditiru. Dasare pasuryane nggih ayu. Bah. Tasih timur menek piantun praji matur jarene blongor-blongor kaya pendet panggil langsung Jajeng Puput Asropi Jazuli Similikiti Semar Mulya op Jeng siang Bu Guru. Siang. Lah, siang anak-anak. Oh, iya. Aku ki paling seneng nek ketemu karo Bu Guru lho. Lah nggih, klindure apik lho, Dik. Klindure kuwi lho. Kula niku nemen kalih ki ambake nggih niku Mas Kadi. Nek anggar salah ulang lagi nak, salah ulang lagi nak. Apa mambengi klindure? Ayo sekali lagi. Siang Dek Puput nggih sehat nggih. Siap. Sambung satu lagi ye. Yang dari kota Salatiga. Salatiga wonten Diajeng Melani. Semar Mulya. Monggo Dok bersuara. Duningi Bapak Ibu Bartamu Undangan langkung-langkung kunjuk ingkang amangku gati panjenipun Bapak Sunar soho keluarga ageng pisan ingkang mijil saking Semarang minangka murwakani adicara wonten ing kalanggahan siang puniki lumantar dalem sarencang Semar Mulya dalem sukadi ingkang mijil saking Praji Mantara soho Mas Lencir saking Iramaka Wonogiri ngaturaken wilujeng siang sugeng nyawiji Semar Mulya selamat menyaksikan. Tangan setunggal bagus setunggal sampun minangka murwakani adicara wonten ing kalenggahan siang puniki lumantar kadang-kadang saking Semar Mulya monggo kanca-kanca kaaturaken kangge miyak swasana wonten ing pahargian siang puniki wilujeng siang Semar Mulya selamat menyaksikan monggo. Thank you.
pamintaku. Permintaan saya. Iya Kang Mas. Penganten kekalih. Suara angin malam Duk. Esok mau teko saka Praci. MC kene akap ya kok ngene iki. Lah yo nek MC lair iki beda. Lari sapa pira-pira dinyanyi. Lah nek lencer kuwi sesasi pisan lagi metu. Ato trunto tansah reruntungan. Ayo Mas Lencer, nganti iki mah. Hing sarina asawa ngini sing monitor ya kathah. Nggih, Mas. Sing sekolah ladan gaplek iki mah Mas Parto sapa ya mah ya wis request lagune sanes ya. Datan kinggang sak rambut lamun adoh ceketing ati yen cedhak tansah mulat sedo asitu. Sliramu wong ayu pindo mimi ayo pindo mimi amin tuno ayo nimas bareng hana tepi wajib situasi bak praya han langgamipun dipun lajengaken ya nak kagem pengantin sekalian langgam ugi salah satu galing dungo mugi tansah atut runtut pindo mimilan mintuno monggo kanca-kanca Semar Mulya wilujeng siang langgam setia tuhu. Aku kan setia satu wedi nanti saiki bebang seni petang kapapak obor sumuna yo manku lahir batin kuwus nyoto mongsa jae nanti kosang mune kurang reno tondo. Ya terus melampah tepi dua lolo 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 mugi lestari yo mugi antuk kasih Andi
Nuwun Mas Sugeno. Aku kan setia satu sembah nuwun. Thank you.
ati mengke. Mengjelaran pepisahan dipaksa. Yo tepangan no. Ini Mas Rudi. Pak Bambang kalian Om Rudi. Mas Rudi. Niki pripun? Pak Sunar. Pak De Sunar mriku. Sami niki. Oh, Sami. Pak De Sunar rugi niki. Nggih. Oh, nggih. Pak De Sunar kalian Mas Rudi. Rudi. Lan ugi ngaturke sugeng rawuh kagem pepunden kula Pak Haji Narto. Nggih. Sugeng rawuh kalian Ibu. Nambah mboten lembune. Lembune nambah malih mboten. Oke. Okay. Om Rudi dereng telas. Mong jalaran. Yo. Matur sembah nuwun. Pak Rudi ngersakne anu apa dangkune? Apa dangkune? Dik Rizka. Langenane jenengan iki. Pak De Sukiyo Mas Kasdi niki. Matur nuwun. Ayo. Aku digandeng to, Mas. Milujeng siang sedanipun. Pak De Sukiyo. Nggih. Nah. Sehat ya, Pak De? Sehat amin, ya, amin, amin, amin. Lagune Kedanan Cahayu. Kedanan. Sak niki lho Kedanan, Pak De. Kedanan kali Dik Rizka. Saya itu Kedanan. Saya itu lagune Kedanan menika. Kedanan. Nggih. Ket wingi lho, Dik. Wes anu, nginceng. Nginceng lho. Jamane nggone daleme Mas Yadi kae wes nginceng kok kae. Pokoke Kedanane Dik Rizka Mas Anjir siap. Berarti wes diincem aku. Nggih. Mas Kasdi. Sak iki diputer nggih, Pak De. Nggih, matur nuwun. Kedanan. Nah, di mana yang rene-rene lho akeh juragan itu. Ya ampun. Iki ketake. Kakung, Pak De, sehat. Imbahku iki. Dek, ngersane lagu mboten, Dek? Napa lagune?
Pakde Narto ya wis napa wae pokoke manutane nek boten mangke anu Roro Jonggrang Roro Jonggrang Mbah Sukino Slipi mangke sing ngaturne ngoten nggih Pak Haji Narto kaliyan Ibu lagune napa. Oh, manut, Dek Puput. Manut nggih. Dek Puput sini sayang. Ayo, Dek Puput. Kedanan. Kedanan. Yeah. Kodang kuning kedanan yeah, pokoknya mas. Digarap kabeh. Nah. Awake dhewe marani Pak De Sunar ya. Iya. Yeah. Masuk. Aduh Pak Geger wis paling ngapal wis. Selamat siang juga buat rekan-rekan yang masih stay di channelnya okay. Semar Mulya Cerah Foto. Iya, betul sekali. Ada Bolo Galak. Bolo Cokek dan Mbak Wanti-Wanti. Nah. Terus ada Mas Mister Gondrong. Nah. Ada Mbak Sriati. Nah. Terus ada siapa lagi tadi? Ini loh Mas, yang ini loh Mas. Medi, Mas Medi. Mbak Maria, Sarsat. Ah, oh ya. Nah, Mbak nah, Bu ini Wiwi. Dia. Nah, oh, Bu Wiwi Mbak Maria. Ya. Turunin nah, dong, turunin bisa kan diturunin? Turunin ke bawah, ke bawah. Ayo, nah. Di scroll. Mbak Maria. Mbak Tirose. Lalu, bose ben kerungu. Ada Melani Mbak Wilin. Mbak Rizka seragam baru ya. Iya. Bose ben kroso. Mbak Wiwin loh, Mbak Wiwin. Bu Win, seragam baru Bu. Aduh Bu, ya Allah. Yo. Wasik. Pak De Sugiyo. Kedanan. Ayo yo Pak De Sugiyo. Semoga sehat selalu. Sopo sing ora kedanan mripate blala blala ame ame. Ayo Pak De. Aku udah rasa atiku ingin nyaman asa sayang. Oh,
Blasin apa lagunya? Pak, ayo Pak Seri. Apa aja? Ayo tarik, tarik. Tarik. Ayo tarik. Bos geger belum Dek Rizka? Bos geger belum. Iki Kerim. Oh, Kerim. Monggo, Pak. Okay. Pak Rewangi monggo. Pak Rewangi Pati Geng. Mas Sunar sama Mbak E, ayo disamperin. Marani Pak De Sunar. Serombongan Mas Dian Gendut, terima kasih. Terima kasih.
joget lho mbah, olahraga. Nah, sugeng rawuh, sugeng siang. Marmulyo. Mas Sunarja Pamulang. Sugeng kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalabaran. Mula kowe Dewan Meto Buyungan Ade Zuya So Mbah Sukino Slipi Ojoku Maluku Orang iki Kanggo Kuturung Kanggo Ayo Mbak Elo Pati Mbak Yadi Mas Prabu Polo Lerok tak Kanggo Seto Masuk Yadi Nito Sipan Kora Pirso Yena Bandung Lanangin Jaga Mas Misno Putra Ratu Kang Sunar Prabu Damaramoyo ayo to aku duwe Sekti Bandung Bandawasa Bakarni Rara Jenggrang Manut osun tundut karwo Sey Bandung aku duwe pepono Aduh matur manut Pak De Pardi Selene kudu dadi Iya jonggrang panuwunmu tak turuti Asoy Basukino sleeping Mas Misno Mas Yadi ayo yo Nyoke yo Mbak Karni Kang Sunar monggo jonggrang Rara Jonggrang
Sono pundut karo